Bismillahirrahmanirrahim. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Pun jenengan pirsani mriki asyhadu, saya bersaksi, ingsun nyekseni. Ingsun sing pundi? Kemarin kan sampun kula terangke sebagai awal yen menungso itu Allah menciptakan dari dua unsur, jasad kali ruh. Wong Jawa mastani raga lan nyawa. Banget iki. Gusti Allah nyiptakno jasad sangka lemah balik nang lemah. Kok iso sangka lemah? Nggih nek jamane Nabi Adam. Wis sakniki jenengan bapak lan ibu. Dahar makanan iku sangka hasil protein yang dikandung oleh bumi. Jadi beras, lah ngoten nggih. Macem-macem. Lho, iku asal muasal. Mangkane diomongno jasad iki asal sangka tanah, mengke wa inna ilaihi lan balik nang tanah maneh. Allah nyiptakno ruh. Ya. Jenengan kalih kula niki unsur yang kedua sangka dene hidupnya, sehingga di situ dimasukkan di dalam Nur Muhammad wa nafakhtu. Allah meniupkan. Lah, di situ nanti kita juga wa inna ilaihi balik nang mriku melih. Boten roh balik nang nggone lemah, boten. Roh iki akan kembali kepada Allah. Cuman pertanyaane, roh ini mau kembali kepada Allah itu sudah tahu tempatnya atau belum? Nek jasad mawon Pak, gak iso balik niku sing ngeterno tangga teparo. Asal lemah balik nang lemah, tangga anak sing mikul digawa nang kuburan. Roh niki yang pada kebanyakan umat Islam ora patek gelem mikirno. Kula ngapunten kang kathah, iki bentuk sifat Rahman Rahimnya Allah. Bentuk sifat rahimnya Allah terhadap kita sebagai umat, khususnya umat Islam, untuk memberikan dan membeberkan bagaimana ruh nanti bisa kembali kepada Allah. Sebab bukan jasad tok sing punya mripat utawa mata, tapi ruh iki ya juga punya mata. Jasad mata yang disebut ainul basariyah, ruh matanya disebut ainul basirah. Wong Jawa mastani mripate ati. Ngaten nggih? Lho, lamun mripate jasad iki ketutup sesuatu alias wuta, yang terjadi adalah kegelapan. Semunuga mripate roh, mripate ati yang disebut ainul basirah, lamun ketutup sesuatu iku nggih dadine peteng.
Sing dimaksud ashadu saya bersaksi dari sudut pandang hakikat itu bukan jasad tapi ruh, Pak. Ruh, mohon maaf ya. Pandangan hakikat kula mboten pandangan syariat. Nek pandangan syariat jenengan kali kula wekdal akil balik sudah dididik para kiai utawa para ustadz di majelis-majelis taklim yang bernuansa pondok pesantren, sing formal nang nggone majelis taklim kados TPQ sampun dididik teng mriku. Yang memakai sumber dari hukum syariat sehingga sesudah itu kita wajib melakukan perintah di dalam hukum syariat. Jasad iki salat kudu salat wajib, poso kudu poso wajib, zakat begitu juga sampai haji. Iku af'alul jawareh, itu ibadatul jawareh, ibadah kang bangsa jasad. Lah menungso berhubung wonten dua unsur ruh, ini harus akmal. Wa ma umiru lan ora den perintah sira kabeh illa liya'budullaha kejaba jenengan kali kula kengken madhep marek nyawang nyembah mung dateng Gusti Allah. Illa liya'budullaha Allah ing Gusti Allah, tapi jenengan kali kula sagete madhep marek nyembah nyawang menyang Allah kudu mukhlisina lahud, kudu ikhlas. Sebab akmal semua ibadah iku ibarate patung. Nek cara hikam tak buka ini. Al akmalu suwarun qaimatun. Ngamal apa wae, salat, maca Quran, apa wae iku sebuah ibadah akmal kaya dene patung sing jejegreg. Meneng. Nek durung diweni roh patung iku. Lah rohe akmal iku apa? Wa arwahuha wujudu sirril ikhlas. Rohe amal iku adalah wujude piro-piro rahasiane ikhlas. Wis gak iso krana menungso. Tidak ada unsur tendensi datang Allah. Yang namanya lillahi ta'ala iku krana Allah, yang disebut karena Allah, kita harus mengakui tidak ada, tidak bisa, tidak ada upaya kekuatan apapun yang datangnya dari kita. Tetapi kita harus kembali semua itu parane sangka Gusti. La haula wala quwata illa billah. Tentu mriku wujud siril ikhlas. Dalam hadis tentang masalah ikhlas iku kaya dene seperti orang yang pingin beol wetenge senep selendep bingung golek nggon. Basa wis ketupu nggon langsung dideleh bruwos. Seger napa mboten? Ikhlas napa mboten jenengan? Kira gak ikhlas. Ibarat gambarane kados mekaten. Ringkese ikhlas niku kedah ati ra rumangsa yen awake kang bisa nyiptakake ngetokno sumber kelakuan gak iso. Kudu atine rumangsa lan ngraosake yen muncule kelakuan ngibadah akmal iki sumber sangka Gusti Allah. Boten hanya dipaham lho, dipraktekne lewat dirasakne ning ati. Teng mriku paham nggih? Pun saya bersaksi roh maksude ingsun nyekseni, ingsun nyawang, ingsun ngadep, ingsun delok. Iki kados kula niki delok jeruk ngene iki berarti saya bersaksi. Bersaksiku melihat ngeten lho. Jenengan kali kula roh niki sebagai orang yang menyaksikan Allah.
Mula syahadat iku kudu bener. Benere syahadat sing nyekseni kudu roh sapa sing disekseni. Yang disekseni iku bukan cukup, tidak cukup. Kita hanya katanya. Makanya yang namanya cinta, Pak, iku gak oleh durung ketemu. Dikatakan cinta. Kula cinta ambek Desirat Nasari. Desirat Nasari. Aku harus sudah ketemu Desi. Dan aku hubungan. Gak aku WA tok nang Desi durung ketemu, Desi ini gak jawab. Oleh gak jawab Desi ini mergae sopo iki. Nomor yang tidak dikenal. Itu belum dikatakan cinta. Dikatakan cinta. Kekasih Allah al-aulia iku sudah bertemu, sudah nyekseni ambek sing disekseni. Dalam hal syahadat ini, siapa yang kita sekseni, siapa yang kita lihat, mestinya terhadap Allah. Siapa Allah itu? Nanti kita jabarkan lagi. Paham nggih? Tapi sebelum ada illallah, ini dibegal la ilaha. Yang mempunyai arti tidak ada Tuhan. Niki ono istilah nafi isbat. Isbat. Nafiku menghilangkan atau membersihkan, isbat itu menetapkan. Ngeten, Pak. Sejarah. Jenengan kali kula sadurunge balik. Jenengan iki wis makrifat Allah. Kados lari alit dereng balik ini makrifat. Makrifat. Loh, kok iso? Mungkin dibuka di dalam surah. Mungkin sampean sing hafid sampean eling ya. Ayat ngeten. Alastu bi rabbikum qalu bala syahidna. Roh niku ditakoki Pak kabeh. Bukankah aku Tuhanmu, hai roh? Umpama ayat iki mang dibuka di dalam tafsir mutasabbihat Al-Qur'anul Qadim. Iku ngene maksudnya. Awakmu gelem ngecoki tali janji iki. Isine tali janji roh ini ya, iki maksudnya roh lho Pak ya. Ruh ini tidak akan mencintai, tidak akan menyembah, tidak akan Yun sewu melihat kecuali pada Allah. Dijawab qalu bala sahidna. Sahidna nyekseni terus, madhep terus, nyawang terus, nyembah terus. Sopo kita roh sampai kali kula. Berarti lah sampun makrifat nang Allah toh? Sampun. Niki persis sejarah Nabi Adam sing kula critakno dek wingi. Nabi Adam iku ketika saat ada di surga, Gusti Allah iku maringi beberapa kalimat. Sing kalimat isine adalah Adam dalem. Awakmu pengin urip ning surgaku terus selama-lamanya? Iji. Apa engko kekarepamu kuwi gak usah nyambut gawe, gak usah soro-soro. Apa sing kok karepmu mesti tak turuti. Sendika dawuh Adam. Tapi situ dang wala taqrabahati sajarah. Ojo kok jangan kau dekati pohon itu. Loh, wonten apa? Sebab pohon iku sapa sing nyedeki khususe awakmu mesti kepingin. Nek wis kepingin, awakmu mencari bagaimana mendapatkan buahnya.
Nek wis mendapatkan mesti kok pangan. Nek wis kok pangan mesti terus kepingin mangan. Di dalam Al-Quran surat Al-Baqarah dan surat-surat yang lainnya juga dijelaskan, Pak. Ternyata Adam tidak kuat atas gangguan pengridune iblis. Lah sadurunge iblis nggodha Nabi Adam, iblis madhep dhisik nang nggone Allah. Atas dasar diceluk Allah Ta'ala ya iblisu. Rini iblis. Berhubung awakmu iblis bantah ambek perintahku. Rupa sujud nang Nabi Adam. Gak gelem awakmu mulai detik iki awakmu tak usir sangka dene surga. Jenenge iblis, Pak, cerdas. Ayo. Gusti, kula ngajokno permintaan kali. Tolong diijini. Apa? Setunggal. Jenenge iblis kan ngomongane kasar, Pak ya. Setunggal kula ojo dipateni sampai dina kiamat tak turuti. Kali sampeyan ijini kula tak nggodha Adam lan anak putune tak seret nang ngene dalan kula. Monggo nek awakmu iso. Akhirnya terjadi nggih to Pak iki keseret. Seret. Akhirnya podo-podo karo-karone kuman diusir Allah sangka surga nang dunya. Jenengan kalih kula asal muasal ruh iki ada di surga. Maksudnya indallah ing ngersane Allah di dalam rahmatnya Allah. Mulai ana kandungan jenengan kali kula tidak pernah nyambut gawe bayi sing ana kandungan. Kebutuhan selalu dicukupi. Sampai ajenge lahir sudah disiapkan oleh Allah 2 ASI. Tak ngoten nggih. Basa wis lahir tidak langsung kita dikasih makan namanya telo atau kaspe yang kasar-kasar mboten, sudah disiapi yang halus oleh Allah. Singkat cerita, sampailah kita akil balik. Kecil, anak kecil selalu minta nanggane orang tuanya. Tak ngerti nggih. Gak melok nyambut gawe apa penjaluke, Pak HP ditumbaske nggih. Pak jeruk ditumbaske. Gak adik nyambut gawe arek iku mau. Bosan jenengan kali kula wis dewasa, gak lanang gak wedok, akhire nafsu diceluk Gusti Allah. Surinio su wis gudon cah kae. Gudon cah kae. Ngapunten. Aku ngongkon awakmu iku arepe nguji menyang cah kae. Cah kae ku roh maksude, Pak. Biyen dhek wis janji nang Allah ora bakal madhep sak liyaku. Gudon su. Akhire digudho. Kula nggodhoku ambek napa Gusti? Nafsu. Wa zuyyina linasi hubus syahwat. Kesenangan dunia. Kesenangan kebutuhan jasmani Bapak Ibu. Akhirnya jenengan kali kula sing lanang memeti ambek wong wedok, sing wedok gungser ambek sing lanang. Minan nisa wal banin wal qanatiril muqantara. Ibarat Nabi Adam telah mendekati wit utawa sajarah mang, sing wit sajarah ngetokno woh jenenge buah khuldi. Kok disebut khuldi? Kekal. Iku oleh kekal paes-paese iblis ngomong ngene, Dam, awakmu nek mangan buah khuldi kuwi kekal ning surga. Padahal dawuh Allah mboten.
Kuwi nek mangan buah kuldi kuwi tak usir teko surga nang dunya. Bapak Ibu, nafsu ngeridu kita. Mengatakan ya apa seakan-akan kebutuhan duniawiyah yang disebut syahwat, kesenangan duniawiyah, koyok-koyok. Iki hal yang paling penting dan hal yang kekal. Iki nafsu ngeridu sampean kali kula roh iki. Akhirnya keridu, maka muncullah la ilaha. Di dalam hati sampean sebenarnya, di dalam roh itu tidak melihat selain Allah, tidak. Berhubung kena ridu, mongko roh iki asyadunya ada di la ilaha. Buktine apa? Ati iki tresno menyang kesenangan wis iki proses gak salah. Iki wis didesain Allah ngono. Inna fi dzalika la ayatan liqaumin yatafakkarun. Proses kaya Nabi Adam. Sing penting jenengan mek ngeten tok. Ya apa sekirane engko aku sadurunge mati iku wis bali nang Gusti Allah. Makane terus ayat surat Muhammad 19 wau ngeten Pak. Nuwun sewu nggih. Sing baca Quran saged diwaos. Wastaghfir jauh ngapura sira. Ya. Kuwi ndang cepet njauh sepura lidambika dari semua dosa-dosamu. Dosa apa, Pak? Apunten. Dosane roh sing nang aku tatkala ati iki bermahabbahan terhadap selain Allah. Kalau tak ngunjuk titik nggih. Yakin semangat. Monggo kali nyadar, mun tegang-tegang. Mun tegang-tegang. Jaluk sepura menyang Allah setelah ati kula selama iki mulai akil balik sampai umur 50 kalih niki. Kula niku ati iku selalu beriman nyawang bersenang-senang terhadap selain Allah yang disebut sebagai syahwatud dunia. Loh, iki nek cara tauhid apa ana perintah nafi. Nafi bersihkanlah isinya Tuhan tuh di dalam hatimu, son. Yang tadinya mulai kui akil balik sampai umur 52 niki kok lebokno. Bersihkan. Yaiku sing dadekno khatamallahu ala qulubihim, sing dadekno kunci atau tutupe mripat atiku, akhire atiku iku disebut ati sing wuta. Akhire pendelengane roh iki mripat atiku ora bakal bisa nyatakno sapa sing tak sembah sing disebut Allah. Balik atiku iku mesti madepe nang isine la ilaha sing dereng kula bersehni. Tandane aku salat eling sembarang kalir urusan dunya. Niku kula Pak, nek jenengan insyaallah boten. Boten beda maksude. Boten beda. Loh, mengapa hal ini terjadi? Padahal Allah wis jelas-jelas menjelaskan waqumu lillahi qanitin. Kuwi nek salat wajib khusyuk. Bahasaku lho ya. Nek bahasa sampean sunah khusyuk terserah. Lah khusyuk niku asyhadu iki ra iki kudu iso foto nang Allah khudur.
Iki khusyuk. Enggak kula atiku Allahu Akbar apa mana wingi Mariono kenalan Pak. Aku mengatakan I love you. Unius mengatakan ya tuh aku ya cinta padamu. Wis Pak, wis hubungan pun 2 wulan ketemuan pun pindho. Tir padha irenge, sir padha senengi. Wis jelas niki kula mboten saged diganggu sampai Tuhan iku mang. Allahu Akbar. HP ku munu kling. Jelas wis teko pacar bawanterno Pak. Ngapunten. Iki hal yang terjadi pada diriku, Pak. Mengapa demikian? Karena isinya la ilaha iku belum dalam hatiku belum saya bersihkan. Bagaimana caranya membersihkan? Nanti ada pelajarnya tersendiri. Belum boten wani langsung terus boten mungkin. Jadi mungkin nek umpama aku lali sampean ilino. Wis. Kalau tindakan nafi membersihkan kotoran hati di dalam hati panjenengan sudah terselesaikan, iki wonten hubungane carane ambek surat sik ya Al-Kahfi ayat 110. Sapa wonge pingin pedhok aku wa mangkana yarju liqa arabi. Sapa wonge sing kepengin pedhok Gusti Allah pangerane, pertama falyamal amalan sholihan. Kudu laku bagus. Sing dimaksud laku bagus sing kepethuk iki roh, lakune baguse roh, amal. Ya napa lakune baguse roh? Lakune baguse roh niku apapun tindakan fisik, entah sholat 5 waktu, entah joboni aktivitas sholat 5 waktu, roh ini tetap nyekseni Allah. Siji syaratnya wa amilu sholihah. Loro wala yusrik bi ibadati rabbi ahada. Ketika berlangsungnya sholat, ketika berlangsungnya mergawe, ketika berlangsungnya apapun aktivitas dalam diri jenengan, roh iki gak oleh nyekutokno Allah yang berupa isine la ilaha tadi. Saged ditampi Pak, Bu? Saged. Harapan saya seperti itu, tapi saya kembalikan pada Allah. Allah yang memahamkan, Allah yang menggerakkan hati panjenengan. Saya sifatnya ilal balagul mubin, hanya menyampaikan hal yang jelas. Pun niki nek cara thariqah, Pak. Cara apa jenenge syariat disebut zikir. La ilaha illallah. Nek sistem ning thariqah, la ilaha iku ngene. Ndas iki digoyanganan. Ya. Digoyanganan. Teko ati ngene goyanganan. Maksud goyanganan betek isine ati sing selain Allah yang kita cintai mang dibuang. Terus pas illallah Allah dilebokno ing jero ati. Iki thariqah. Di dalam thariqah ada zikir jahr, ada zikir sirri. Ya. Zikir sirri iku zikir yang diucapkan, dikulinakno oleh teman-teman yang ada di thariqah. Mlebu metu Allah. Allah. Tahu terus niki setiap napas. Sampai teng mriku dihitung, Pak. Murid iku diwajibno sedina suwengi kudu 10.000. Ning ati. Sing tujuane kanggo ngejur isine la ilaha. Isine la ilaha kan maknanya tidak ada Tuhan. Sebetulnya dalam hatimu itu tidak ada Tuhan selain Allah. Berhubung kok lebokno, maka muncullah amar perintah nafi. Bersihkan.
Nah, setelah membersihkan, maka dengan sendirinya akan muncul nyatanya Allah mengki. Makanya isbat itu tetapkanlah Allah dalam hatimu. Maksudnya ngene dulur. Ketika jenengan iku mengke ngelakoni dzikir sing kanggo ngerusak membersihkan kotoran hati iki, ngejur, Allah akan menurunkan waridnya. Warid itu malaikat untuk memberikan petunjuk membersihkan iki. Akhirnya muncul nek wis dzikir melaku yang namanya nurullah. Nek dzikir wis melaku, nurullah iku ditekakno Allah. Nek nur cahaya Allah iku ditekakno dateng atine menungso, mongko sing asale wuta peteng dedet iku dadine padang. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minal dzulumati ilan nur. Al-Baqarah 257. Sapa wonge sing dadekno Allah iku sebagai imame roh utawa hati. Yukhrijuhum bakal ngetokno sapa Allah hum ing mereka minal dzulumat dari kegelapane ati. Oleh gelap sebabnya kebeken iki lho Pak. Isine la ilaha. Iku dibersihno Allah ilan nur akhirnya dadi padang. Lah iku ditekakno nur niki, ibaratnya nur iki cahaya ngeten Pak. Niki lak dina wengi ya, waktu bengi ya. Coba lampu iki dipawateni kabeh sak masjid mesti peteng. Ojo ono sak kelip cahaya ojo ono. Jenengan mesti ora bakal ketok dalan. Walaupun melek tetep peteng keadaane. Merga gelap. Lho, nek cahaya iki kok ditekakno dipetek ae mbuh sing tengah tok. Biar petenge sak nalika langsung hilang. Sak nalika jenengan nyoto iso nyatakno apa sing sampean sawang. Iki babakan zahir mak nggih. Begitu juga hati. Selama ini kita terhadap Allah itu gelap. Mengapa kok gelap? Surat Al-Baqarah 257 sampai terusaken. Ayatnya sampai terusaken, barang siapa yang menjadikan nafsu sebagai imam hati, yang terjadi pasti gelap. Mengapa hati kita gelap pada Allah? Karena hati sampean kali kula telah dikuasai oleh hawa nafsu. Dan hawa nafsu itu tidak hanya mengarahkan sampean iki laku maksiat tok enggak. Nafsu akan bertengger di dalam laku maksiat, juga laku taat pada Allah secara syar'i. Contoh, salat. Kok umpama jenengan kali kula atine gak dileboni nafsu, mesti asyhadu sampean iso makrifat pada Allah. Krana dilunggui nafsu, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la amaratum bisu. Iku wis jelas. Nafsu melunggui sampean kali kula, sampean kayal tok, gak iso lapo-lapo. Wong dadi budake nafsu roh iki. Otomatis peteng nang Allah. Manut ambek perintahe nafsu. Bukti kalau di dalam sholat saya iku klebon nafsu, sholatku iki atiku gak iso khudur nang Allah, atiku kelingan selain Allah. Iku tondo. Iki sudut pandang hakikat Pak ya. Boten syariat. Lah iki gak pernah disampaikan ning syariat. Krono apa? Krono pelajane dhewe-dhewe. Kelase piyambak. Jenengan kali kula yo aja kemalan ngilokno golongan sing wonten wonten syariat. Salat tuwa salat amu iku gak iso madhep Gusti Allah. Apa iso aja.
iku proses kelase dhewe. Kaoleh. Lah, kelas jenengan sing sampun tingkatan hakikat mengenal hukum hakikat syahadat sampai sholat kedah ngetrapno hukum hakikat syahadat. Dengan begitu Anda bisa makrifat pada Allah. Sholatnya pasti khusyuk. Wa qumu lillahi qanitin ay khashiin. Akhirnya sampai akan mengatakan wajib tatkala sholat iku khusyuk. Mungkin jenengan ngoten wajib no awak dhewe khusyuk nang Allah, makrifat nang Allah. Pun iki hakikate sholat, hakikate syahadat pertama. Persaksian yang kedua, wa anna Muhammadar Rasulullah. Wis wa asadu yes padat. Muhammad iki yang perlu kami jelaskan ambek Rasulullah. Secara syariat sampean kali kula wajib mengimani bahwasanya Muhammad bin Abdullah iku adalah Rasulullah, utusane Allah, wajib. Sampean tak takoni. Jarene wong bersaksi iku harus tahu siapa yang disaksikan. Di dalam syariat sampean iku bentuk iman kalau Muhammad bin Abdullah itu sebagai Rasulullah, jenengan wis kelebu iman walaupun durung ketemu. Cuman belum ihsan. Sebab jenengan mboten menangi zamane Rasulullah, nggih nek para sahabat langsung saged nyawang madhep melihat Rasulullah. Sehingga kita umat yang setelahnya tabi'in memberikan pengenalan iman terhadap kita tentang Rasulullah Muhammad itu sendiri, maka jenengan yang ati yakin nek Muhammad bin Abdullah itu adalah utusannya Allah dan membawa Al-Quran sebagai wahyunya. Iman jenengan sing koyok ngene iki walaupun belum kepanggih ketemu Rasulullah miturut pandangan syariat benar. Sehingga nek ono kalau ada apa penghinaan terhadap Rasulullah, kita lah gak terima Pak nggih. Mboten terima. Wis iku syariate. Oke. Amri bener jenengan nyekseni Muhammad iku walaupun secara fisik belum kepanggih. Iku pripun? Wa anna Muhammad niki makhluk napa pangeran? Makhluk nggih. Yakin sampean nek ngarani Muhammad iku makhluk? Yakin nggih? Pun, oke. Allah dawuh di dalam surah Al-Kahfi ayat 110 juga. Temberiku Allah memberikan penjelasan terhadap jenengan melalui Nabi Muhammad. Artinya Nabi Muhammad ikut perintah Allah untuk berkata. Kul katakan Muhammad. Innama ana basarum mislukum. Muhammad, bilanglah terhadap umatmu. Bilang sing dos pundi ya Rob Tuhanku. Innama ana basarun mislukum. Innama ana. Ana itu menunjukkan mutakallim beliau Rasulullah. Sesungguhnya saya, kata Rasulullah, iku basarun manungso mislukum padha mbak awakmu. Aku iki padha mbak awakmu cah. Padha makhluk. Ayat ini menyimpan makosid apa? Rasulullah dawuh ngeten iki. Pertama, Rasulullah melarang umatnya
untuk menyembah sesama makhluk. Kedua, menegaskan Rasulullah itu mengajak umatnya untuk hanya menyembah, memuja, memuji terhadap siapa yang dipuji Allah, yang dipuji Rasulullah, siapa yang disembah Rasulullah. Ketiga, Nabi Muhammad menegaskan lewat ayat ini bahwasanya melarang umatnya untuk menyembah terhadap beliaunya, memuji terhadap beliaunya. Ini kalau boleh saya katakan, sehingga sesungguhnya Rasulullah itu tidak gila dengan kehormatan orang lah Rasulullah. Cobi sampai golek ini yang tafsir mutasabihatnya di dalam Al-Quranul Qadim mesti ketemu. Inti daripada ayat ini Rasulullah berkata, ana basarun mislukum. Itu menunjukkan pertama Rasulullah ya melarang umatnya untuk memuja, memuji, menyembah selain apa yang tidak disembah oleh Rasulullah. Artinya menyuruh umatnya hanya memuja, memuji dan menyembah kepada Allah. Dialah yang disembah oleh Rasulullah. Wis sampeyan tafsirno dhewe pun. Terus secara sudut pandang hakikat bagaimana kita tahu bahwasanya Muhammad iku makhluk? Balik nang jenengan makhluk mboten. Lah, Rasulullah pun dawuh basarun, ya makhluk manungsa. Berarti wujud dohir sampean niku makhluk napa mboten? Makhluk, kaya dene Rasulullah. Makhluk. Muhammad iki makhluk. Mohon maaf, saya katakan sekali lagi, ini sudut pandang hakikat. Maksudnya Muhammad adalah dirimu, dohir, dirimu, dohir makhluk lain selain dirimu. Apa tah iku mang malaikat, apa tah iku mang bangsa makhluk tumbuh-tumbuhan. Secara hakikat itu disebut makhluk. Ikilah maksudnya Muhammad, sing makhluk iku Rasulullah. Bukan sing dimaksud kaya Kanjeng Nabi Muhammad sebagai Nabi Rasul, bukan loh ya. Maknane utusane Allah. Artinya ngene. Jenengan dohire tetuk kene, nek Gusti Allah mboten merintahna saged dugi mriki. Mohon maaf, jangan difahami jeneng, oh nek ngajono kuno iki berarti jenengan ngaku-ngaku dadi Rasulullah. Ya gak ngono. Kaya dene Muhammad bin Abdillah, mboten, pun salah paham lho nggih. Muhammad iku makhluk. Rujukane niki ana basara mislukum, jenengan nggih makhluk. Wujud dohir makhluk. Dohir sampean saged teng mriki, saged aktivitas napa wae, nek gak digerakno Allah, saged gerak dhewe? Mboten. Berarti gerak sampean iku hanya atas dasar diperintah Allah. Dong napa mboten maksudnya syahadat sing nomor loro? Dong nggih? Oke, dong. Mengke ada kelanjutan. Sampai kudu mengahadiahkan syahadat awal atau syahadat satu. Nanti ini belum bisa kami sampaikan, belum. Kudi khatam notisi kitab Syarhul Hikam. Nyantai mawon nyantai. Wis. Berarti kesimpulannya ngene, Pak. Asyhadu alla ilaha illallah, apapun aktivitas fisik sampean, ati jenengan roh iki kudu nyawang anane Allah.
kudu ngimani yen sing berperan sing gerakno iku Allah. Maten mawon dhisik. Marifat dhewean dhisik. Sampeyan kudu ngrasa yakin dengan seyakin-yakinan atas pergerakan jenengan rukuk, sujud dan apapun. Ati sampeyan kudu yakin, kudu ngrasa yen iku sing gerakno Gusti Allah. Allah sing endi? Alladzi asra bi abdi cara Quran jawab tentang masalah Allah itu adalah nama bismillah. Kalau nyebut asmaning Allah, nek takok nek Allah iku asma, terus sing duweni asma siapa? Quran banyak yang menjawab lewat ayat-ayat tertentu. Termasuk surat Al-Isra, subhanalladzi, memakai bahasa alladzi. Maknanya hidup. Berarti hidup itu yang bisa memperjalankan jenengan dari rumah sampai masjid ini. Andai kata tidak ada hidup Allah, saged jenengan kali kula merujuk-ujuk tekan kini boten saged. Lah, terus sing wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah, sampean ya kudu ngrasa anane jasad iso berjalan dari rumah ke sini semata-mata diperintah Allah. Allah sing di Allah yang ada pada dirimu hidup itu. Insya Allah kalau nggak salah surat Muhammad ayat berapa aku lupa. Mungkin yang umpama salah dibenarkan ya. Huwal awwalu wal akhiru wal dhahiru. Allah iku yo awal, yo akhir, yo dhahir, yo batin. Pakola aidan hablum minal warid. Lebih dekat dari urat leher. Endi nek ngono? Ternyata tak jawab dengan rasa berat kula. Asline berat kula ngomong niki. Dialah hidup. Intine sampean mengke roh iki kudu sambung ambek urip, wong Jawa ngarani urip, Indonesianya hidup. Alladzi. Kudu iso sambung. Syaratnya sambung iki kudu buyar Pak niki. Alias fana. Dalam hati lho nggih. Cintane awak dhewe nang sakjane Allah, aku yakin semuanya wis kadung nayeng. Kadung kelet kita, gitu. Estu Pak. Dan ini tidak mudah untuk melepaskan. Estu, gak mudah Pak. Allah memberikan cinta yang paling berat kita untuk melepaskan adalah minan nisa, bojo, wal banin, anak, konatiril mukontoro, dunya brono. Wis tah, sinten kemawon jenengan kali kula tidak akan bisa melepaskan cinta yang kadung ngetel kayak gini. Kola Bill Brod ngomong, tai kucing rasa Ibillahi tallahi, demi Allah gak iso ati iku lalai sangka Allah. Iki nek wis cintane ngalih lho ya. Substansi saya dalam pengajian syahadat ini, jenengan ojo sedo dhisik nek gak ati sudah cinta pada Allah. Wis iku substansinya. Makhluk syahidnya seperti itu. Sekarang jenengan kali kula umur tinggal berapa kita nggak tahu. Nggak tahu. Kematian datang nggak mungkin juga harus menunggu tua, nggak. Kematian datang nggak selamanya kita harus sakit dulu, nggak. Bisa juga si enom, bisa juga si sehat, bisa jadi itu terjadi. Yayane kita si enom, terus yayane kita si sehat, walah mateku si suwe. Alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Leha-leha
Pak sampean kali kula bermegah-megahan dengan urusan selain Allah, akhirnya hati lalai pada Allah, hatta zirtumul maqabir sampai hari kematian. Nauzubillahi min ismugi jenengan kali kula sak anak putu jenengan kali kula Gusti Allah ngreksa ati iki sangka dene ridune hawa nafsu. Al-Fatihah. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, inilah sekilas pengertian hakikat dari sudut pandang kacamata syahadat, dari sudut pandang hakikat. Harapan saya kita harus naik kelas. Bukan berarti naik kelas terus syariat ditinggalkan, enggak Pak nggih? Mboten nggih, justru syariat kita jadikan sebagai media, harus takon bila mana ada yang kurang paham. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam kalimat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, asyhadu alla ilaha illallah yang berarti saya bersaksi bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Dari kalimat saksi berarti kita tahu, Gus. Intinya berarti roh kita bisa melihat Allah. Itu yang saya tanyakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula tak cukup keterangan mencolot didik dari tahapan ilmu niki. Karena yang ditanyakan adalah roh melihat Allah, yang menyaksikan tahu yang disaksikan. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Sing sapa wonge roh menyang dirinya, maka dia betul-betul tahu akan Tuhannya. Memang endingnya kita ngetrapke hakikat syahadat itu supaya roh bisa bersaksi nyawang wujude Allah. Di dalam kurung ma'rifatullah. Pertanyaan ini, apakah yang melihat Allah iku aran ruh iki? Apakah yang dikatakan makrifat Allah itu seseorang itu bisa melihat wujudnya Allah? Sama dengan begitu. Kalau nyuwun izin tak mencolot didik. Bukan yang dikatakan ma'rifatullah. Perkaranya ruh bisa melihat wujudnya Allah. Seseorang bisa melihat wujudnya Allah. Bukan. Tetapi la ibsarun wa mubsarun wa basarun. Yang dikatakan makrifat Allah itu adalah satu, fanae aran roh makhluk, fanae aran Allah yang dilihat, yang didep, fanae aran basar yang melihat. Terus sing delok Allah sapa? Yang melihat Allah itu siapa? Zatnya sendiri. Wah, kula bingung. Wis bingung dhisik nyene wajib bingung sampean. Kula nggih bingung harus wajib, harus bingung dhisik. Sebelum kita yakin harus melewati proses asyad mamang. Alif lam mim zalikal kitabul la raib fi. Sampai tidak akan mamang bahwasanya itu wujudnya Allah, sampai wajib mamang dhisik. Nek mamange ilang, la raiba fi, tidak ada kemamangan. Bagi sapa?
Hudal lil muttaqin. Kalau petunjuk ini datangnya dari Allah, bagi sapa? Muttaqin, lil muttaqin, bagi yang sudah bertakwa. Jenengan kali kula nek dereng betul-betul makrifat menyang wujude Allah, wajib bingung. Berarti sampai ngaji ku ngaji bab bingung nggih. Bingungno wong, mboten. Mboten. Aku yakin jenengan ketika saat berlangsungnya proses perjalanan ini nanti bingung sampai diilangno Allah. Nyun sewu sing sekolah jenengan bahasa Inggris. Ketika mengenal pertama kan bingung Pak nggih. Seneng napa mboten ati sampean? Gak seneng. Wis bingung, wis ngaji apa jenenge? Bahasa apa iki? Guru ana guru bahasa Inggris barang kok. Ingat. Keraguan-raguanmu, kebingunganmu, kalau toh kau mau untuk memberantas sampai pulih, harus sregep belajar, sregep nyinaoni. Aku yakin bingung itu akan hilang. Bagaimana ceritanya Abu Lahab, Abu Jahal ketika beliau itu memungsui Rasulullah Muhammad. Sampai Rasulullah pernah susah. Dikarenakan melihat umatnya itu tidak menerima ajaran beliau. Akhirnya Allah memberikan hiburan terhadap Rasulullah Muhammad. Janganlah kau bersedih atas umatmu yang menolak ajaran ini. Sakati tidak bersedih bagaimana la ikraha fiddin qad tabayyana rusdu minal ghayy. Ajaran ini untuk umatku tidak ada paksaan. Nek kerso monggo, nek gak kerso yo monggo. Berarti Rasulullah tidak pernah menyalahkan bagi umat yang menolak ajaran Muhammad. Yes. Jadi duduk roh iki sing iso nyawang Allah. Roh niku makhluk napa mboten? Makhluk nggih? Isine la ilaha. Iki makhluk napa mboten? Makhluk. Surga iku makhluk, neraka iku makhluk. Perkara selain Allah tersebut makhluk. Perkara ciptaane. Dan makhluk itu tidak ada ceritanya bisa tunggal kepada Allah. Iso ndelok wujude Allah gak ono. Lah terus sing dimaksud makrifat iku ya apa? Sampeyan buka nonggone surat Al-Ikhlas. Kalau bahasa nggih. Kul, jelaskan Muhammad. Katakan Muhammad. Lah Rasulullah itu sebelum mengatakan, Rasulullah itu wis diajari Allah. Tentang apa? Ahad. Esa, tunggal. Ajarna Muhammad huwa utawi. Lah masa ana rujuk iku silangan. Mestine huwa ana sakwise Allah. Tapi nek nggone kitab nahwu niku mboten kentekan akal. Ternyata huwa adalah disimpan yang dimaksud allati. Hidup. Iku Allahu utawi Allah. Huwa utawi hidup
iku Allahu utawi jenenge Allah iku ahadun tunggal esa. Tunggal niku duduk siji. Sebab nek siji ana loro, loro ana telu, lan sak piturute. Nek tunggal iku mboten wonten liyane. Tidak ada selainnya. Kula wangsuli melih, tunggal esa ahad iku tidak ada yang lainnya. Terus dikatakan ma'rifatullah iku kudu esa. Definisine esa di dalam hati sampean iku sudah tidak ada siapa-siapa. Makanya bahasa kitab Syekh Ibnu Athaillah di dalam kitab Syarh Hikam ini, la ibsarun wa mubsarun wa basarun. La ibsarun wa mubsarun wa basarun. Tidak ada yang melihat. Jeneng sing delok iku gak ono, aran roh wau. Nggih. Aran sing didelok ya gak ono, iki maknane ahad. Ma'rifatullah itu ngene. Yang dilihat juga sudah fana, nama Allah sudah tidak ada. Iki kula mencolot iki lho ngapunten krana nek pitakon iki mang. Wa basarun, dan tidak ada mata yang untuk melihat, fana semuanya alias kosong. Iki dereng dugi lho Pak, pun iku anggap angin lalu. Masalah prosesi pengetahuan ilmu itu dereng mriku sih. Pun mohon maaf nggih, ini ku wau dadi kula mboten saged cara bahasane tak detailno. Karena iki mungkin wonten pembahasan piyambak yang disebut ma'rifat. Memang tujuannya ana kuno nggih, tasik berkenaan dengan ini. Nek cara pitakon kekantepen. Tapi bagi sinten ngeten lho, tapi mboten napa-napa Pak, mboten napa-napa. Damel pengetahuan aja besok sampai niku akan paham dengan sendirinya. Ibaratnya cara wong tolek ilmu niku nyun sewu. Ana dom ya digodhong. Ana arit dibetok arit, ana graji dibetok graji, sedaya. Sebab kok mlaku-mlaku ana kain bedah. Iku gak mungkin nek graji ditodomi. Kudu dobolah. Ngoten nggih. Seperti itulah yang lelaku mungkin kados ngoten niku. Dados intine yang menyaksikan dan yang disaksikan dan mata untuk digawe nyaksekno semuanya fana. Akhirnya dijawab itulah surat At-Toha ayat 14. Ayat 14. Innani anallah la ilaha illa ana. Mengke hidup dalam diri jenengan itu dawuh. Niki ceritane Nabi Musa saat dipanggil Allah ke Gunung Turisina Bilwadil Muqaddasi Tuwa. Surat At-Toha mulai ayat 11 sampai 14. Dalam rangka beliau menerima wahyu yang berupa kitab Taurat. Wis detik-detik bertemu ning kono dawuh innani sak temene ingsun ana yo ingsun iku Allahu Allah. Musa yo aku iki Allah. La ilaha illa ana, dan tidak ada Tuhan selain saya. Niki mungkin posisinya nak gunung. Akhirnya ayat itu apa Nabi Musa
menungsa kok semaput geblak. Iku bentuk maksud fana. Fana semuanya. Apa besok kula niku gendeng? Misalnya boten. Lah apa gendeng? Sebab ana omongan kowe nek ngaji sampai laku hakikat nak marifat sumpah gendeng awakmu. Bahasa gendeng itu kan sebabnya dugi saking cintane toh. Nek cintane ati sampai datang Allah mentok tutuk waliullah. Memang sing gendeng iku ati sampai nang Allah gak iso petal. Duduk gendeng-gendeng ngame-ngame ning embong-ambang niku lho nggih. Mergae karena saya memakai sistem wasilun. Sistem di mana jenengan iki lakune syariat melaku jadi hakikat dalam rangka selalu bertemu Allah. Nek kula dele sistem majedubun jadab gak kadek ngaji gak ngene-ngenean. Estu tak ajarno ya apa carane ringkese asyhadiku langsung nang Allah. Apa lakune tak bukakno lakune wis laku tapi gak paham pokoke laku gendeng. Bojo ditinggal, anak ditinggal, sedaya ditinggal, ati bercinta hanya pada Allah. Pertanyaannya, orang-orang jadab kayak ngono iku salah tah? Umpama kula ditakoki ngono. Nek mungguhe dhewe dheke ya lha apa aku gak wani nyalahke. Pergake ning atine iku kemuruh nang Allah ya. Ya gak iso kula nyalahno. Lakune dohir wis mboten ngreken urusan-urusan hukum-hukum syariat mboten direken wong jadab niku Pak. Dan itu tidak bisa kami terangkan, nggih. Ngapunten kakanda. Jadi kesimpulannya yang melihat dan yang dilihat dan mata untuk melihat dikatakan ahad itu sudah fana semuanya. Terus diarani apa? Sampai arani apa niki? Niki lho Pak. Gak iso sampean nyebut. Wong sampean nek iso nyebut berarti sampean si ono makhluke. Berarti dereng tutuk to. Mengke lebih jelasnya sampean iki nek wis ono tindakan perintah uzlah baru walai kita sendika promuklason biyen. Engko lak akhire ngono. Apunten Kang Kata. Ada kelanjutan?